tenan wetang rondene Pateng rama-rama manis manis palayane sendelo ngopotro asir ora iso digawa esamane bakule gawe bingung atiku diri ane duadun jalari mriyang awakku iki piye iki piye iki piye sendelo ngopotro sing dipikir kok ora rumangsa oh warunge dibuka ya ditoto sendok cangkire panas kebul-kebul nyamber tenan wetang rondene pateng remang-remang manis-manis palayane sendelo ngapotro esir ora iso digawa esamane bakule gawe bingung atiku lirikane duadun jalari priyang awakku iki piye iki piye iki piye sander lang potro bisa sero ora bisa gowo warunge dibuka ditoto sendok cangkire panas kebul-kebul nyambleng tenan wetang rondene pateng remang-remang manis-manis palayane sendelo ngapotro esir ora iso digawa esamane bakule gawe bingung atiku lirikane du-adu jalari mriyang awakku iki piye iki piye iki piye sendelo ngapotro asir ora iso digawa tak silai. Silai mi ora? Ayo le. ya silai kok Jalo ya wega. Nyambut Mas, nyambut. Siji tok. Njuk tulung, Bos. Siap kesik, njuk tulung sik. Ora. Rupane apik-apik kaya tai cecek. Cep, Dek. Urung lempeng iki, Lek. Bro. Bro, Lek. Nang kanan, Dek. Yo. Air to, aku kena air to. Kap, Dek. Apa wajib ya? Wes boy iki, ngene iki ya. Yo.
Oh, kok gampang tenan. Gampang kadang. Lagune apa, Lek? Entar lagone tinggi gunung. Ya. Ayo bro kanca. Sing kepiye kuwi? Model pencak apa model monolan? Ayo, ana rong versi kan. Model macul derep. Ayo pro kanca ngawruton rukune Islam ya iku 5 sakat loro rukun kasiji pisuwa kelawan ngaji Kabeh pindone nglakoni salat. Kabeh talune bayar zakat. Ing paposo ana ing wulan Ramadan. Ping 5 kaji, kaping 5 kaji nglamun poso. Ayo pro kanca ngawruno rukune Islam ya iku 5 sakat loro rukun kasiji pisuwa sira kelawan ngaji Kaping pindone nglakoni salat. Kaping talune bayar zakat. ing poso ana ing wulan Ramadan kabeh 5 aji lamun puasa. Weh. Sabra, weh nyuduk-nyuduk meneh, sunduki terus. Jan. Apa? Dinget. Apa deh sing diinget? Oh, awake ben usah panas. Adem ana. po? Walah. Oh. Oke. Yo lanjutnya apa? Manut. Iya, lagu sih. Gitar Sumilir. Anganku ngambara anang bos meko hitung lintang sasulo pada rembulan tak golek iono ngendi si panjerino tak titipi hitung tak-tak jantung Lungitan Domlongan karambatan Amu soro anggrang jiwanggo tak kirimi layang gider tak sampir ke angin sumilir ora kroso siramutan sata pikir wayangmu beto hatiku siko tirto saupomo kapan koyo aku bisa gagam lintang rangko endah rembulan aku samar khawatir lamun tak dapat segar mekar ngoro-ngoro kang cegat ngelagar tanah bau
nembus mego hitung lintang sesulo pada rembulan tak golek iyo nganti si panjerino tak titipi tung keketak jantung lungitan lunglungan kang rerambatan amu soro angga jiwaku sakiri wilayah kita asapir ke angin sumiler orang rasa sliramu tan sata pikir wangi wayangmu beto atiku siko saupomo kapan poyo aku pisong gagam lintang rangko endah yang rambulan aku samar khawatir lamun tak capai sekang mekar ing ngoro-ngoro kang cegat nyalakan kanopo umpama ungku tumeta sing tirta kanggo nelasi lungko-lungko ketika kanggo nelasi lungko-lungko ketika piye Kang? Iki lagune apa? peman. Heeh. Dek ketuane iki arek nyiapke kae lho. Untune tekan lambe-lambe yo. Agomik ora? Gomiknya ben Lambene kok tekan untu to? lantang suarane. Oh, rasa ya. Ki artis loro kan dianu ora kuwi ireng karo ungu ki. Aja omongan. Piye Kang? Opo? Latihan pora ceritane latihan pora wis to. Oh. Oh, mafailatun. Mafailatun. Heeh. Mafailatun kok Kok teko langsung jujuk. Ayo. Urutane iki kudu kuwi. Mafailatun wajib apa? Lah Kene kene sing wingi le ra melu latihan dek iki. iya lah kene ra latihan ngerti ya. Wajib ngain lanang wadon loro ilmu wajib ngain lanang wadon loro ilmu ojo liren yen turu rusak bodomu ojo liren yen turu rusak bodomu Wajib ngain alat nawat loro ilmu wajib ngain alat nawat loro ilmu ojo liren yen durung rusak bodomu ojo liren yen durung rusak bodomu wajib ngain asale agawe wana wajib ngain Robi iku asale agawe wana Dinamong sunat tulungi maring sembahyang Dinamong sunat tulungi maring sembahyang tulungi maring sembahyang Robi iku asale agawe wana Robi iku asale agawe wana kita mau sunah tulungi maring sambahyang
sambayang Ginamo sunan nulungi maring sambayang nulungi maring sambayang meneh meneh Kang Ji Nyoh gomik nyoh. Oke. Gomik ya Rungono lho. mesake bak-bau. Ayo. Jan Nyoh. Iki Kotali pita suara pedot. Ora. tak wemi. Yo, dadek pirono kabeh ya kena. Mun telu apa papat? Iki apa papat iki ceritane? Tambal ban Kang. Oke. Bane wis ditambal Kang. Ya dites. Oh. Sempenting seneng. Ayo Ji. Ayo Pak Ji. Kira iso mandek kuwi lho dindeke. Tek dindeke. Kuwi iso mandek kuwi Kang. Tapalke. Sakwat kirim salam sing katon kanggo dinda sing tak sayang Senajan atun nek panggonan kaya ngadeng ning Senajan toyo mata nai cerai rasa son janji bakal satya ngenteni masih kelingan manes meseme tansah kebayang baik lewane Kadang nangis kebuyu dewean ini masih sepayung loroan saiki cuma tinggal kenangan
setyo ngenteni ngan manis eseme kaya kebayang baning lewane kadang nangis gemuyu dhewean iki masih sapayong orang saiki cuma tinggal kenangan sing dadi bayangan awan kelawan bengi mung siji atine sing tak tresnani kirim salam sekatoan kanggo dinda sing tak sayang senajan atone panggonan kaya nyandeng ning iringan senajan toyo moto nanging cerake rasa son janji bakal setyo ngenteni senajan toyo moto nanging cerake rasa son janji bakal setyo ngenteni Apa ki waton? Kita pemuda. Oh, kita pemuda. Kita ora kita pemuda, ono campurane barang kok ngono untuk pemuda. Kita pemuda-mudi. Kita ora. lawanane ana loro iki Kita pemuda Islam Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya, supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga bisa masuk surga. Kita pemuda Islam Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya, supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga bisa masuk surga. Kita pemuda Islam Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya, supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga bisa masuk surga. Menah jane kok yakin iki kurang. Oh, iki lho, wis mapan iki lho. Oh, aneh. Apa ki? Ora mung janji Masih tresnaku bakal kebukti. Among sira yai Dewi ku
kusumane ngati Pindho lir Kartika oyangmu katon indah tak joko tanpa atas tanpa sayang sinawang ing netra mancara percaya maruta hangripe sajroning nolo rumasa pengarasa karasa lir samudra anggawe ademe raga lan supa dewaning asmara kekitu puja tetulunga marang janma kang kadamal pronto paringana daya irbindo sardula taranya anggrajan tresno ora mung janji tresnaku bakal kebongsi among sira yayi dewi kusumane ngati Indolir Kartika wayangmu katon endah kajogo tanpa atas tanpa sayang sinawang ing netra mancara lir cahya maruta angripe sajroning nala rumasa pengarasa karasa lir samudra anggawe ademe raga lan supa dewaning asmara kekitu puja tetulunga marang janma kang jataman pronto paringana daya irbindo sadula taranya anggragan tresno ora mung janji tresnaku bakal kabukti among sira yayi dewi kusumane ngati Indolir Kartika wayangmu katon endah kajogo tanpa atas tanpa sayang sinawang ing netra mancara lir cahya maruta angripe sajroning nala rumasa pengarasa karasa lir samudra agawe ademe raga lan supa dewaning asmara kekitu puja tetulunga marang janma kang kadaman pronto paringana daya lirbindo sardula taranya anggragan tresno ora mung janji tresnaku bakal kabukti among sira yayi dewi kusumane ngati Indolir Kartika wayangmu katon endah kajogo tanpa atas tanpa sayang salto oh iya salto iki terakhir